Jokowi. Deh, Pak Jokowi. Loh, Pak Jokowi. Pak Jokowi. Deh, Pak Jokowi. Assalamualaikum, Pak. Deh, sugeng dalu. Loh, Pak, Pak. Loh, je. Loh, ya Allah, Pak, wonten apa niki dalu telepon. Lho, ndrewet keluar iki, Pak. Nggih. Nggih, Dewi iki kula kepanggih kalih Ibu leres tengah anu tebecekan, nggih. Nggih, Ibu. Ibu Riana kalih niku. Etes, nggih. Wong ganteng nggih, Pak, nggih. Wong ganteng kan etes, Pak, kalih jenengan. Nggih, alhamdulillah nggih, Pak, peningkatan. Nggih, ngatos pundi, Pak, ngenapa, Pak? Niki, Pak. Oh, menteri, Pak. Kula, Pak. Nggih, saged, Pak. Siap. Kayak menteri nopo lah, Pak. Menteri lambe turah. Oh, nggih, tepat iki, Pak. Jenengan iki mau paham bakat kula, Pak. Nggih, itu untuk kebaikan Pak Indonesia Jaya dengan lambe turah ngoten, Pak. Oh, siap, Pak. Kula niki langsung niki detik niki jenengan telepon pun kebayang niki, Pak, program kerjane setahun ke depan, nggih. 1 jam ke depan niki sampun siap niki, Pak. Oh, siap, Pak. Nggih. Oh, terus saat niki di Jakarta, bidal, Pak. Oh, nggih, siap, Pak. Nggih, ning sana. Nggih, niki kok nganu Pak pun. Cucian niku nggih isa-isan, kumban pun kula tinggal mawon iki anake kula titipne mawon nggih, ngoten nggih. Kula bidal, Pak. Ganti daster niki. Nggih, Pak, siap, Pak. Matur nuwun. Nggih. Sugeng dalu, Pak. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.